Elok temenanan. Nduk Umi. Dalem, Pak. Deh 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 deh. Saiki wis kuliah ya, Nduk? Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, wis ketampa ning isi. Sampun. Syukur, syukur. Jurusan apa? Karawitan. Heeh, tegese saiki sampeyan ora bocah meneh lho, tegese wis dewasa. Nggih, Pak. Ya, tegese tindak tanduk muna-muni, le belajar aja nganti kendho, aja nglokro, ning kudu saya semangat. Nggih. Heeh, jurusan karawitan. Eh, elok. Cita-citamu dadi apa to, Nduk? Kula pengen dados tiyang mawon. Lah apa saiki kuwi kodhok napa piye? Mboten, maksudnya dados tiyang ingkang piguna ngoten lho, Pak, tumrap Oh, bangsa lan piguna. Negara ngoten lho. Anake sapa? Ah iya, wis ngono kuwi. Nadyan pinter kaya apa ya, sugih kaya apa, pangkate dhuwure kaya apa, yen uripe ora piguna tumrape bebrayan agung, iki mengko uripe muspra ngono Nggih, kuwi. Pak. Ha ngono kuwi. Iya, heeh. Iki ya tak apa kuwi tak didik temenanan, tak glowentah temenanan. Iya, mergo wis kekatelah dadi anake Bu Kesi. Heeh, mula ya nembang sak nembang kudu apik, le nyandang ya kudu becik, penampilane ya kudu bener-bener bisa istimewa. Ha iya. Saya meneh saiki perkembangane jaman kuwi sing mirsani wayang lumantar streaming, lumantar YouTube barang selalu memberi apresiasi, memberi kritikan, saran supaya wayang ini tetep cocok di mana saja dilihat. Heeh, ngono kuwi. Lah ngono to, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, yo saiki nembang sing kepenak. Suwe sampean ora nembang karyane Mbah Sukron, ya kuwi lagu Nyidra Asmara. Nggih. Nah, kuwi. Ndang menyapa sik kepada Umi Mania sing ana YouTube Kuntadi Channel. Nadyan mau gensete sempat apa kuwi jenenge error ning penonton iki balik meneh. Ayo, sih setia. Luar biasa iki. Iya. Nggih, tapi terutama nggih sing ten mriki riyin, Pak. Oh iya, Sing bener. mirsani wonten anu Tulung Rejo mriki. Heeh to, Tulung Rejo mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Ini bareng kudungan saiki do salam kabeh. Ayo. Serawani cakcuk-cakcuk. Ora ngawut ora. Terus piye, Nduk? Ayo bacana, Nduk. Kula nuwun, Pak, Bu. Kula minangka wakilipun sedaya rencang Madangkara. Eh, Om. Dalem. Kowe dadak kula nuwun ning apa? Lho. Lah kula nuwun lek mlebu arep mlebu omahe Bu Kasmani apa piye ngono. Nang panggung kok kula nuwun nyauri monggo dimanggakne ning ndi jajal karepe. Lho maksudnya niku kita niku harus anu, Pak, nek ten pundi-pundi niku harus kula nuwun. Kita warga seni, ya. Jaranan dan Kita. rekreasi. Kita. Heeh. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon niki lho. Ten pundi-pundi niku harus uluk kula nuwun. Oh iya, tata krama. Nggih niku tata Sopan krami, Pak. santun. Nggih, sopan. Sopan santun kok sampun ora. Nggih, sopan santun. Terus piye neh kata-katamu? Kula sak rencang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa mirsani, sampun kersa mengapresiasi ringgitan Ki Cahya Kuntadi dalu punika. Mugi-mugi Apik saiki. panjenengan ingkang kersa wungon mugi-mugi diparingi lancar sedayanipun, diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Amin. Awas aku padha mbokmu iku. Lan ugi damel lan ugi kagem sedaya fans klub kula Umi Mania kalian Cahya Kuntadi Mania. Kula ngaturaken maaf. Loh, lah salahmu apa? Kan gensete wau mati, Pak. Dadose kan terganggu. Oh iya. Streamingnya terganggu, dadose minta maaf. maaf. Ngapunten benjang di kersane ditumbasne diesel Pak Yoyo. Ah iya. Diesel sawah ya. Ah iya, Pun, Pak, pancen ya nembang. Kendala. Ya saiki nembang, Nduk. Nggih. Dibawani dhisik pokoke sing komplit. Ayo, Pangkure. Ayo. Nyidra asmara utawa ula tampar. Ya, heeh. Nduk. Methik seri angkling darma. Nduk? Jenenge ula tampar. Nggonjak sapa, Om? Wani nggonjak garwane Sang Maha Wiku. Garwane Sang Maha Wiku. Terus? Anenggih Sang Naga Raja. Garwane Sang Naga Raja sesilihe sapa? Sesilih Nyi Naga Gini. Duduk. Dewa Tirta Munendra. Umi Hafifah made in Ponorogo. Out. Ae. Tangan siang merah, kula cilik. Terima kasih. Jan tonjo tenan ya, Mak. Suarane pancen ya apik yen karo gamelan iki jan iso mirasa. Iya. Ning ndek mben swargi Pak Kasmani ya kepareng paring dawuh supaya ngaturi ya kuwi genduk Niken Salindri supaya ngregengake swasana. Isih kelingan. Ya lekku omong karo genduk Niken ya 2 taun kepungkur. Ya, Isih kelingan Mbak Niken. Ibune isih kelingan, Nduk. Aku ya isih kelingan, biyen tak panjeri 1 juta. Ya. Isih eling, isih lek bangsa dhuwit aku apal. Ha iya. Yen ngono ya ditanjake ya iki bocah ing atase sik SMP. Parandene ya tanggapan ra tau leren, pintere ora umum, tur ya mentale ya bakoh tenan. Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Dihormati. Arum Dalu. Dalu. Piye Bali? Lah iya ning Bali saiki ya dalu ngono lho. Monggo aja diaturake. Tetek, tetes. Niken yuk. Hey! Oi! Elok, sugeng dalu genduk Niken. Nggih, sugeng dalu bocange Bu Limbuk. Kan luar biasa. Nggih, pripun? Ora lho, pengen ngerti suwi ra petuk. Saiki sampean kelas piro? Alhamdulillah, kula sakniki pun munggah, Om. Heh? Pun munggah. Ngendi amben? Mboten. Munggah ngendi? Munggah kelas. Munggah kelas kelas. kalih SMP. Kelas 2. Nggih. Lah iya ing ngatasi sik kelas 2 SMP lho. Mesti sing mirsani iki lho mbaten mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih, dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula Soale kan piye? ndek wau mbetok adik. Lho, Mbak Niken mosok wis duwe anak ngoten kok e. Kula kan nggih mangkel padahal. Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jepluk soalnya niki pun engkrek-engkrek ngoten. Oh, engkrek-engkrek ya. Nggih, pripun? Monggo Mboten penake napa-napa. Piye ngono penake piye? Aduh, lho tenan Iya, to. Tenan e, ayo. Wah. Nggih, pun. Nggih. Lagi mboten iki mawon. enek sinden kuduan anjlok. Ayo. Alhamdulillahirabbil alamin, para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Loh, lah cangkem niku basa kramane napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Eh? Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse nun sewu kula sampun kalih taun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 tahun mboten nyuara maksudnya nggih. Ngoten nggak, Om? Heeh, Nggih, ngono luwih halus. Alhamdulillah. Niki wonten kathah sanget jane, Om, manten ning nggih mboten angsal rame-rame, mangkane malih sing para seniman do sambat kabeh nggih, Om, nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah niki. Pah, jawabane jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye to. ben mantep, Pak, awakmu Nggih pun kok ya. lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo, Tulungrejo Madiun. Acaranipun Tasakuran keluarga besar Bapak almarhum Tasyakuran. Kasmani. Ya, Nggih, Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Eh. Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Adoh Ibu men. Suji, nggih matur suwun sangat kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga. Lan kagem Ibu Suji mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten, Om. Manten nggih. Manten, nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah, cepat diberi momongan. Lek Empun. wedok Wis disiki. Oh, sampun. Empun. Le Palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih, Ah. alhamdulillah. Mugi-mugi gek ndang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten, Om. Aku iki gumun karo sampeyan ning ngatasé sik Gumun SMP kenapa? kelas 2 lho. Le ngendika iso ceplas-ceplos ceplas-ceplos tanpa Ceplas-ceplos ngangge. pripun to? Kula niku nggih Tetek ngono lho, tegese ora beban mental, ora down, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? Lah nggih kok saged nggih? Lah sing lakoni awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangklet ngoten kula nggih tangklet sinten yo an. Kula Lah iya. bingung kok. Nek ya elok kondo sampean klebuhan ajaib wiwit sik SD. Ajaib. Ndek mben ya wis kaya ngono Nggih, ampuhe. Sakniki pun remaja, mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngene sampean ya wis duwe pacar. Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae diwenehi sikil loro kopring, ngono to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge Ndas. Ndas ngono kuwi jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng, mboten gadah ngoten niku. Dadi urung seneng gedang ya? Mboten. Wo, Lho, ya lek apik. gedang kula nggih seneng. Seneng. Niku to buah to? Heeh. Nggih, Seneng. lek buah nggih seneng. Ah iya, ngono Oh, kuwi. ngoten. Oh, oke. Wah, jane elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho, Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk Mbak Umi iki sing Mbak ngajari Umi? lak Bu Kesi. Oh, nggih. Sampeyan yang ngajari? Mboten wonten. Reneng. Mboten wonten, wong kula niku niru YouTube Bu Kesi nggih asline. Oh, Eh, belajar kok YouTube. Oh ah, iya. Mboten asal guyu, wong kon kene jeplok kok guyu. Ora apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih, Om, nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye, Om? Lho, kesane enim jenengan Enim, kula oh panggil iya. Om niku kersane enim. Oh iya. Lah pripun? Anggere ora omplung ya. Mbah napa yot napa? Ora apa-apa sampean nyeluk aku, Om ya monggo. Bapak mawon nggih. Heh? Bapak mawon nggih. Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Nggih, Pak Cahyo. Niki kula peh janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Peh, teng mriki kula remen banget. Peh. Iya. Nggih. Lho mboten noleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bu Kesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih, Nang pun panggung mboten. dipirsani piyayi akeh apane sampean sik SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Lho, Ngono. ya mboten napa-napa, malah kula duduhne ndek wau kan pun ditransfer kalih Bu Kesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadean kula. Niki kan kula gadekne to niki. Ndek Wis sik wingi. SMP kok ya nggadekne cincin barang. Lho, lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih, mangkane sak duwene niku digadekne, mboten napa-napa. Apik, Lah wong apik. lencret corona wonten 2 taun kepungkur lho. Heeh. Ya ora perlu sambat to, Nduk, kabeh kan Oh nglakoni. nggih, kabeh nggih disyukuri, Ora mung seniman, pengusaha ya kabeh ya melu Nggih, bubur kok ya. Sedaya, sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi, aja sok ngrembug dhuwit Pripun? ning panggung. Oh ngoten. Saru, mergo Siap, dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek oh duit nomor 6. Nomor 6. Heeh. Berarti mboten penting. Mboten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Heeh. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa? Heh? Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suji ra dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Oh, lek kula nggih nganu, kula napa jenenge, golek seduluran lek kula. Oh, Mboten oh. dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah, kuwi Kula jiwa niku seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus? Soalnya pun lunas. Oh, lambene cah cilik malah tekan dindi ora. Nggih, jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. MC. Ngemse. Ngemse saged to, Mas? Oh nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang, mengke kula ajak ngemse. Eh, dongamu elek men. Aku sik enom, pengene payu terus. Oh nggih, ngapunten. MC Ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho, pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. MC ini sapa sampean? Lho, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya, ngejak setelan to ya. Ya. Sepelan, wong mboten wonten sepelan teko ngisor kok, niki langsung kok. Oh, langsung to? Oh Nggih, iya. langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih. Oh siap. Ampun siap. bahasa Inggris, soalnya jenengan mboten saged ngoten. Eh, awakmu kok eroh. Lah, iya. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya, Wah, pinter banget. Padake cah TK aku malan. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo. Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo, yaitu lomba kemerdekaan. Inggih menika Lomba, lomba, lomba. Tuh, iya toh. Lomba, dipun lomba. Wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Masa balapan goni padha ae to. Terus Hadiah yang pertama, bebingah ingkang sepisan, uang sebesar 1 juta. Arta ingkang gunggungipun 1 yuta. Hadiah yang kedua, Bebingah ingkang angka kalih, yaitu inggih menika manuk puyuh. Manuk puyuh. Manuk, manuk puyuh. Peksi pipis. Lah kak pipis. Lah puyuh ki apa? Burung puyuh niku lho. Burung puyuh. Burung puyuh. Oh iya, berarti ya tetep Lah kok senes burung uyuh lho nggih. Lah ya Kok peksi pipis. Peksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga, Beh, digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? Burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali, tepuk tangannya, Pak Bu. Wah, Ngoten niku iya. belajar teng pundi jenengan Eh? MC ngoten niku? Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar Pripun, to. Nggih. Lho ngoten niku mboten perlu belajar, anggere iso Oh, bahasa Indonesia, iso basa Jawa mesti iso Bahasa Jawa, nerjemahke. wah jan tak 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 niku. Tak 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 Napa sat, sat, jenenge? sat. Eh, napa? Uteke jenengan tak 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 tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh, iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken napa, Papa? Ayo nembang, mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten hitungane kiambak lho, Papa. Hah? Wonten hitungane ki, Mbak. Wekmu nyeluk aku molah malih. Mau om, bapak, papa ngono. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak ki Mbak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang, Nduk, Tuh, sampean. Lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho, kowe iki sinden apa rampok? Loh, Kok lho iso pripun niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak Niken tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Lho, kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitunganku kan mburi, lek ning kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane. Oh, dadi niki pun, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas Pak. ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padakne wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun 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 repot, Pak. Hmm? Ampun ampun kedik-kedik, Pak, ampun kedik-kedik, Pak. Tak DP 1000 sik nyo. Ndang nembang. Lah 1000 niku digae napa, Pak? Kuwi 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean ki ya. Ah. Lah 1 juta kurang 1000 barang wis ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung, kuwi kan nggih pemanasan sik. Oh, nggih, Mun pun, saya nggih, gede, saya gede. Oh nggih. Manut. Niki nyanyi nggih, Pak, nggih? Nyanyi sik. Nggih, Nembang sing sik. halus riyen. Heeh, apa pamane, Nduk Niken? Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu sing masak. Wau nyuwun "Lali Janjine". Terus "Gubuk Asmara". Terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake "Lungiting Asmara". Nggih, niku nggih "Kembang Rawe". Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Lagune "Ninggal Katresnan", Pak. Wah, ngangge bawa ora, Nduk? Nggih, Wah, sip. Bawane apa, Nduk? Niku mawon. "Aja turu sore kaki". Oh iya. Suarane serak ana ngarani 3 juta lho ora. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Panggah wangsulan ae. Cah. Nano nano. Semono. Nggih. Ya. Pripun, Pak? Sae? Eh? Sae? Saya apane, rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung, mbok semene kabeh enek sing krungu. Oh, batin kula pun nyanyi kok. Oh, dibatin. Ya wis, nganggarane tak batin kowe, ora. Nano nano. Semono. Aja turu sore kaki. Jos, suarane gandang tenan. Nino iyo. Ya, Nduk. Dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane. Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk, Sok? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek doktere mboten payu nggih kula sambi nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden, ora Lah kan enek. biasane dokter niku lek minggu tutup. Heeh. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, periksa tenggen kula mawon. Oh, ngono. Periksa tenggen kula niku toh nggih wonten hadiahe. Jenengan rungokne nggih, Pak, nggih. Lek umpami sakite niku sedang. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, kados panas. Ngoten niku hadiahnya sepeda ontel. Lho, penak to? Kowe lok men kuwi laris no carane ngono. Jenenge dokter, dokter terkenal kaya kok. Heeh, lek penyakitnya berat, Pak. Nek penyakitnya sedang, sedang mawon kados napa jenenge panu, terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahnya sepeda motor. Sepeda motor. Nggih, lek Walah lah laris. Penyakitnya berat kados ginjal, operasi nopo nopo, jantung, hadiahnya mobil, Pak. Lah Malahan. Wingi nggak kowe lek dadi buka dokter yang praktekan ya, praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged? Lah kok? iya, mosok Lah, pasien iso dokter dinehi baik mobil barang. hati. Nggih, langsung dipateni jlek, langsung digawa teng kene. Anu, Oh, kuburan, iya. ngoten. Mesti Ya wis, mobil. Muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean sing Amin. apik. Nggih, ngono. nggih. Ya. Golek duwike liwat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus Nano sandang kelawan pangan an. No nano. Iya iku bagian nipun Nino nino. Wong malek sabarna rimo. Nah, elok luar biasa, lancar temenanan, Nduk. Alhamdulillah. Ampuh. Bacute apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Oh, jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo coba. Nyonya sik sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya nyonya. Lho, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya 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 iki sik nyo. Ah, alah mboten. Mong njaluk melak 75 to? Mboten. Ora iki lho nyoh. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Lah terus mboten, lah iya mboten guyon iki tenanan ta tegese? Pak, mboten kula lek apa jenenge nampani dhuwit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah iya ben ra gatel tampanono kene. Heeh. 100 ta njalukmu? Mboten, mboten pun, mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon, Pak. Alah tenanan iki kok ndang. Nyoh. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa. Lek jenengan peksa nggih mboten napa-napa, Pak. Heeh. Oh sik alon-alon langsung mak berabat wae. 100 ya. Nyo, iki rene sik Cahyu, rene rene. Ha. Nah, rene. 100 ya. Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyo 100. Loh, niki ngaten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate. Nah, ngene lho, sampean kok ora mudeng-mudeng to. Sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak, 400. Kok iso? Eh, 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki walike niki. Heeh, 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih, lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya aku malih koclok ki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Nyong ki tak kei dhuwit 100. Nyong ada pertanyaan. Pripun? Iki mesti tak nene kowe engko. Oh nggih. Heeh. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener niku nggih. Dudu kuwi. Kewan apa sing apa kucing iki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang kono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan Piye? ulangi mawon mboten napa-napa. Swara kewan ya. Nggih. Kuwi swara apa ya? Nggih. Pripun, Kucing Pak? suarane piye kucing? Meow. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Miau. Ah iya. Ah. Terus embek suarane piye? Beh. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahyo. Nyonya tenan iki lar batin. Saestu Pak, ya ampun. Pak Cahyo yang Itu tak tutuk ya apa niku. Pak Cahyo yang baik hati, yang sangat-sangat Ya Allah Ampane. Pak, mugi-mugi jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggap iki lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggap iki lho. Le omong iki lho syukur jeplak iki. Matur suwun nggih Bapak. Ning jogete sing apik. Oh siap. Matur suwun nggih Bu, Bu Kesi. Ya, Nduk. Nggih. Ingat sih. Cah semono wis ya lah elok luar biasa tenan. Nggih. Niki buka celuk nggih. Buka celuk, oh iya. Nananana. Yo. Niken Salindri dari Kediri. Yo. Oh. Ayo Niken. Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Welok tenan nduk jogetmu walah jos tenan. Weh, Apa arti tepuk tangan kalau tanpa saweran? Nyonya tak tambahi nyo. Aku lek kadung senengi karo wong wedok nyonya tambahi neh nyo. Ya Allah. Saestu niki, Pak. Ora piye to? Mengke pas teng ngisor jenengan tagih. Ora, ning enek pertanyaan neh. Pripun? Ya ning jawabane cuma Pak. Wis to, pokoke angger jawab kodhok. Pripun, Pak? Lah jawab polamu kaya ngono to sinden. Oh, kula niki saking semangate nderek jenengan. Anggere jawabanmu kodhok, kuwi mendhi entuk dhuwit. Siap. Ah, ya. Kewan apa sing Kodhok. Oh, sik rung rampung yo. Sik, Pak. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, aja dijukuk, enggak boleh. Ben kene. Nah. Kewan apa sing iso disuweke? Kodhok. Kodhok. Wis ta? Nggih. Kowe dhuwit karo kodhok milih ndi? Milih duit. Pinter lek ngono kowe. Ya. Wong teng napa milih kodhok, wong kodhok mboten wonten teng mriki kok. Iya, ning anu dimanfaatne ditabung ya. Nggih, Pak. Aja kakean tuku barang-barang sing ora penting. Nggih, mboten, niki kula tabung damel sangu. Manajemen seniman kuwi sing apik yen pas rame ngene iki ditabung. Mulai pas poso utawa sepi tanggapan dibethok nggih urip ngono. Oh, ngoten nggih, Pak. Matur suwun sangat nggih, Pak. Pak Cahyo, ya ampun, Pak. Aku mesakne karo sampean iki. Teng napa? Njoget nganti delon keringetmu lho kotor Wah, kabeh. Niki mboten ten napa, niki tasik level-level terendah niki. Apa mek joget ngono tok? Lah wis dleweran raimu lho, delok to. Raimu. Kuwi lho. Pripun, Pak? Apa iki jenenge, nun sewu? Nggen pasuryanmu kuwi delok to, kringete wis sak grontol-grontol. Walah, niki pun mboten keringet niki pun. Dilapi nggih tisukunya. Ah, mboten usah. Heh? Niki malah keringet-keringet berkah, Pak. Oh iya. Pripun? Malih nggih, Pak, nggih? Malih. Oh, boleh. Nggih, boleh. Level-level terendah ngono kuwi ndak kurang Gayane. kurang kurang rampyak. Rampyak ora. Heeh. Ukuran 120 ngono, Mas. Kecepatane. Kecepatan. Oh, lah tembangnya apa? Tembangnya monggo. Loh, iki mau ana pamundhut saka Pak panyuwunan utawa pamundhut saka Bapak HR Joko Waluyo SH. Nggih. Ngersakake Gubuk Asmara Lewung karo Sesideman. Iki mau ana tindhi 200 tak kene kowe. Dadi iki mau dhuwit saweran, ora dhuwit Oh, dhewe. ngoten nggih. Berarti niku kudu dipinangkani, Pak. Iya, ngono kuwi. Napa mawon wau lali janjine? Hah? Napa? Gubuk Asmara Lewung Asmara. karo Sesideman. Oh, nggih. Ah, karo Gubuk ibu-ibu Asmara. nang mburi ngersake Lungiting Asmara. Oh, nggih. Apa sih wis bebas sampean? Gubuk Asmara mawon nggih dijaranake. Sik SMP mosok nembang Gubuk Asmara. Lah napa sing sae napa? Hmm? Pun manut jenengan mawon. Ora kok sampean apal yen Gubuk Asmara? Nggih, apal, niku kan lagune Cina to asline, Pak. Kok iso lagu Cina? Yen li. Yen li. Oh iya. Yen li walaku ke ngono, Pak. Cina niku. Iku bau kai. Ah. Biyen apa. Ah, iya. Li Cheng Sui. Li Cheng Sui Eh, Taiwang. Ojo. Enggak boleh. Lah, lah jenengan kan sing ngajari. Wonten Taiwang ngoten barang. Oh iya, Li Cheng Sui tegese taline kenceng men iso ndalangi suwi ngono lho. Taline iki lho ben kenceng ngono ya. Oh, ngoten. Oh, ngono kuwi. Tali Cheng Sui. Oh iya. Tali kenceng. Tali kenceng napa, Bang? Ben lek ndalang iso suwi. Iki lek dikencengi kan gampang luwe ngono kuwi. Ngono. Siap. Heeh. Ya wah, jan iki cah SMP kaya ngene. Ayo, heeh. Ayo, sik SMP wis dolanan li. Ayo. Pripun? Ora, kuwi mau lho. Yen liwat aku kelingan mau kok. Nggih. Lagu Cina. Oh iya. Yo lek ngono diaturake ya Gubuk Asmara. Diaturaken, nggih. Gitu. Gubuk Asmara langsung niki, Pak. Langsung, oke. Sing luwih galak neh lho ya sampean. Sing luwih galak. Lek aku rung semaput aja mandek, Mas. Wah. Ya aja ngono. Lek nganti semaput iki rayan sing gawekne napas buatan lho. Yo, Gubuk Asmara Niken Salindri. Ya yuk. Sumangsa. Iya yo, iya yo. Entekno, entekno, entekno. Engko bar iki season kedua no. Niku season kedua dereng cepet niku. Urung, sik pertama kok. Oh, nggih. Lha njaluk cepet wong keringet wis kaya ngono lho. Ah, niki pun biasa. Waduh. Iya. Catatan sakjroning ati datang putus aku kowe dadi garwa. Ayo, Ken. Awas. Ning hubungan lara. Yen liwat aku gubuk kae. Ing jagat apa tulisan. Jenenge gubuk. Olahraga malam. Bantal tanpa klasa. Bota-boti kota Madura. Gubuk kae. Gubuk kae. Wes, mandek ning rest area sik, madang ya. Salahe yoga kok tantang. Sing menggeh-menggeh sampean dhewe to. Alah, mek sakmono iki. Kecil. Pimpinan Ki Cahya Kuntadi campur sari apa ki? Kidung Mangkara. Apa, Pak? Entekno. Kidung Kara. Apa? Madangkara. Madangkara. Madang dhisik. Apa wis sakmono. Lho, Pak. Yo, entekne yo. Asar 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 asar. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Pripun, Pak? Podang kuning. Oh, nggih, siap. Tekno, Ken. Eh. Ken, Pripun? Sampean pengen entuk akeh. Nggih. Muduna ki lho nggen penonton nang ngarep ngono lho. Dadi ben remuk pisan kowe. Saestu, Pak. Aja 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 aja, eman-eman. Neng kono wis diparani kok ya. Siap. Niki dintekne riyen nggih. Iya. Wah. Siap, Bu Kesi. Pripun? Oh, nggih. Nggih. Sal lho, Bu Kesi. Nggih. Siap. Pak Glontor ngopo aja lho. Piye, Sik sampean cilik lho. Sampean penyangoni apa piye? Kok mangsaku? Tak kira penyawer bae mek kei mic. Catatan sajroning ati. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren ning gubuk. Ayo, karenan. Dadi. Oh, eyange rawuh, eyange iya. Duh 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 duh. Eyange rawuh, ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki? Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten sing rawuh? Namine Mbah sinten? Alah alah alah. Oh, Mbah kok ya ngerti mic barang to, Mbah? Tes tes tes. Nggih. Mbah. Namine sinten, Mbah? Mike bosok. Cek. Niku sinten? Karo nika lho, karo Bu Suji nika lho nika lho. Kudune wis digambu Ibu Suji mari pisan. Ayo. Nggih. Napa niki? Jenengan paring asma Bu Suji. Nggih. Lok. Matur suwun, Bu Suji. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Piye kuwi? Bu Suji. Mboten maringi malih. Weh, Nggih, sampun. Matur demit suwun, aja Bu Suji. dermis-dermis ora. Kula matur suwun sanget. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bah! Oh, ya Allah, Bu Suji. Jenengan teng napa niki wau teng mriki, jenengan teng napa? Teng napa? Oh, ningali kula. Jenengan kapang kalih kula, Bu. Oh, nggih, ya ampun, Bu Suji cantike. Ken iki Ken. Kowe mung nyuwun dhuwit Bu Suji kelingan ra? Mau nyuwun dhuwit? Kula mboten nyuwun dhuwit tok. Hah? Kula mboten nyuwun dhuwit saestu. Ora. Dadi lek dinae ya mau. Loh, nggih, mboten napa-napa. Loh, Lah niki wau Bu Suji maringi Apa dhuwit maringi karo sampean. Heeh, maringi. Mila. Hmm? Lah pundi duwite? Hah? Lho Sampun kok to? tampa kok urusan mau kok. Wah. Oh, niki saking panjenengan, Bu. Oh, Ya dibalekne. ampun, Bu. Ayo balekne. Kan wis sadar saiki, dibalekke. Ndang. Lah, mangke timbilen, Bu Suji. Malah tungkane. Lah, Ya ampun, Bu, matur suwun nggih, Bu. Jenengan kok cuantik keram, cantik lahir batinnya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi saged nimbali kula malih. Nggih. Mboten usah wayangan, mboten napa-napa, penting kula mboten napa-napa nggih. Nggih. Jenengan katut apa mboten? Kok sik Katut. Kok ora wayangan rumangsamu iki lho. Lho, ampun nggih. Sampun, Bu, nggih. Nggih. Nuwun pamit. Pamit teng pundi, Bu? Oh, kula terne napa pripun? Oh, mboten. Griyane pundi niki? Oh, nggih. Oh, niku griyane jenengan ta, Bu? Ya ampun. Lah kula wau kok mboten teng mriku. Lah kowe nang sekolahan. Kula wau teng mobil kok nggih. Nggih, matur suwun nggih, Bu, nggih. Nggih, sehat selalu, Nggih, Bu Suci. hati-hati, Bu. Nggih. Ya. Mboten supe dalane, Bu. Nggih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nggih. Atas-atas, Bu, atas-atas. Iya. Nggih. Hah? Lah kula tumut mengke sing nyanyi sinten? Ken iki Nyuwun Ken. pamundutan napa, Bu? Nyuwun pamundutan napa? Oh, mboten. Nggih, matur suwun nggih, Bu, atas-atas. Pripun, Pak Dalang? Kowe aja kaya ngono harus nanggap. Tak plinteng lho suwe-suwe ora. Lah, dateng Aku kan yo dadi rombongan malu isin ngono kuwi. Dateng napa? Ya sing sopan mosok karo sing nanggap ngono kuwi. Lah sing sopan niku contone pripun? Hmm? Contone Matur pripun? nuwun nggih, Bu, panjenengan sampun paring rezeki dumateng kula. Mugi-mugi pikantuk piwales saking Gusti ingkang nyipta jagat alus ngono kuwi. Matur suwun nggih, Bu, nggih. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi panjang umur. Pikantuk panglesan paling Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ken iki, Ken. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono? Dereng nate. Nggih, aja sampe ngoten lho, Aja Pak sampe Dalang. iya. Nggih. Elok semangatmu luar biasa. Alhamdulillah. Elok, jos. Ning perkara pamundhut engko dibacut ning nggen gara-gara. Siap. Mergo piyayi Mediun ki mbok menawa rada beda karo daerah liyane, Oh, gitu. ngoten. Nggih. Lagu ya seneng, lucon ya seneng, ning ya sing jenenge lakon ora nate ditinggal. Nggih, niki nggih pun dalu niki, Pak Dalang, nggih. Niki pun jam 8 isuk, Pak. Jamu rusak kuwi ora. Nggih, pun kula Nggih. tak madang riyen nggih, Pak, nggih. Nggih, dar sik.